Wo, ya iki ulo marani gepuk i. Beh, kok anyar neh to, Bos? Jarimu kayak ketek, lah saya kok malah ganti ulo. Kok geting aku. Maksudnya kowe wi lenyok, bar maling nek wani-wanine rene lho. Kok wis kandel tenan kulitmu? Pakno. Oke, Dik Mintel. Cangkemmu lho, Nyok. Tak tapok kowe, Nyok. Ngene lho. Aku rene karo Kuki Mengar balik nek kaos hadiah to lemenisan karo Nunut Salin. Hah? Kok lagi tumoni iki to, Nyok, aku maling apik koyok kowe. Ndah ne yo, maling sak donya koyok kowe. Jelas ayam tentrem gemah ripah lo jinawi negarane dhewe. Lah iya. Tapi kamu tak balik nih mergo ukurannya kaos kegedean ya? Walah, berarti kuwi cara gak kegedean panggah mbok gawe. Ora-ora dhewe panggah tak balik nih. Hei nyok, gak sambut cepot. Napa? Kuwi engko masih mbok balik nih lo panggah gawe sing gelem gawe. Piye to we, iki lo kaosnya anyar. Lagi tas tak gawe pisan deal kok. Keringetmu lah. Ambune kaya ular yang ngono sing gawe yo semaput kuwi engko. Di nyatane aku gawe lho ora semaput. Pancen irung wis kebal. Lah iya, kok geting aku.